Wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Selasa Wage 17 Mei 2019. Waosan ing wanci menika kapadik saking kitab Jabur 93 ayat 1 dumugi ayat gangsal Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi tahun 1990 sekawan. Kitab Jabur 93 ayat 1 dumugi gangsal ingkang mekaten suraosipun. Allah jumeneng raja, panjenengane ngagem busana kamulyan, ngagem peningset panguwasa. Mulane jagat didasari kanthi kukuh lan ora bakal gonjing. Dampar paduka menika santosa wiwit rumiyin mila, paduka menika tanpa wiwitan. Duh Allah, samudra nyuwanten saya sura, suwantenipun saya gumuruh, peprentahane Allah luhure ngungkuli jumeguring ombak, ngungkuli gumuruhing alun segara. Duh Allah, dawuh paduka menika langgeng lan pedalaman paduka menika estu suci ing selami-laminipun. Mekaten waosan Jabur 93 ayat 1 dumugi ayat gangsal ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika saha dipun estokaken wonten ing saurting gesang. Haleluya, amin. Para sedherek ingkang kinasih, renungan ing wanci menika kaparingan jejer Allah jumeneng raja. Pangaken Allah jumeneng raja menika dados pagiris tumrap sedaya panguwaos ing donya ing rikala semanten. Raja menika malah asring dipun sejajaraken kaliyan dewa. Adeke iku saking kasuwargan, langkung luhur lan mulya kabandhingaken kaliyan sanese ingkang asalipun saking donya. Ing jaman kuno rumiyin, saben bangsa menika nggadhahi ilah lan dewa ingkang dados sesembahanipun piyambak-piyambak. Dados wonten ing mitologi Mesir kuno menika wonten Ra menika dewa matahari, Osiris menika dewa kematian, Heras menika dewa langit lan dewa perang. Wonten ugi mitologi Yunani menika wonten Zeus menika rajanya para dewa, lan Hera menika istrinya Zeus, lan dewa sanesipun wonten ing cariyos-cariyos mitologi kuno. Lan raja menika dados pantara ing antawisipun umat kaliyan dewa ingkang dipun sembah menika. Malah kitab suci ugi nyariosaken bangsa Israel nalika semanten ugi kepengin nggadhahi dewa sesembahan lan damel reca pedhet emas. Lan menika dados dukanipun Gusti Allah. Nanging ing waosan kita dinten menika juru Mazmur kanthi teges martosaken bilih Allah jumeneng raja ing antarane para raja wonten ing bumi. Jumeneng Allah ing antawisipun para ilah. Ing wanci menika mbok menawi sampun saya sekedhik negara ingkang wujudipun menika kerajaan kagantosaken kaliyan
bentuk ingkang langkung demokratis. Mbok menawi kemawon pancen taksih wonten krajan menika namung dados simbol bangsa lan negari. Nanging tata pemerintahanipun menika katindakaken dening Perdana Menteri utawi presiden ingkang dipilih lewat pemilihan umum. Panguwasipun presiden utawi Perdana Menteri menika pinangka kepala negara lan kepala pemerintahan menika winates lan diawasi kalian DPR utawi Dewan sanes-sanesipun ingkang ugi dipun pilih dening rakyat wonten ing pemilihan umum. Dados menawi wonten pemimpin ingkang tumindak cidra nindakaken KKN kangge kepentinganipun piyambak, badhe dipun adili lan dipun suwuni pertanggungjawaban dening rakyat ingkang sampun milih. Para sedherek ingkang kinasih, Gusti Allah jumeneng Raja menika sanes amargi saking asil pemilihan umum. Panguwase boten dibatesi kalian periode. Ananging langgeng wiwit rumiyin mila ngantos ing slaminipun. Gusti Allah ugi ingkang jumeneng hakim ingkang adil badhe nitipriksa lan ngadili sedaya titah ing kayekten saha ing sih kaolasanipun. Gusti ingkang paring pangapunten. Sedaya boten badhe saged endha saking paukupane saha saking pengadilanipun Gusti Allah. Menika ingkang ndadosaken umat ngabekti lan sumuya dumateng Gusti kanthi raos ajrih lan asih. Amin. Tuntunan panyuraos. Menapa ingkang ndadosaken rakyat sami ajrih dhumateng ingkang ngasta kalenggahan ananging sasampunipun lumengser saking kalenggahanipun malah dikeguyu lan boten kajen. Kalih kados pundi supados ingkang ngasta kalenggahan menika tetep dipun tresnani saha dipun bekteni sinaosa sampun lengser saking kalenggahanipun. Monggo katuran nyuraos. Kita pungkasi seloro pandonga kawula dherekaken. Kraton Paduka mugi rawuh, karsa Paduka mugi kelampahan ing bumi kados dene ing swarga. Mugi umat Paduka sami mahargya tata gesang minangka umat kagungan Paduka ing kratonipun Allah ingkang rawuh lan kababar. Wonten ing Gusti Yesus kawula sampun ndedonga. Amin.